Purwakaning carita kedadosan ing dusun Madang. Ki Puja anggadhahi putra kalih Sandiguna lan Cipret. Saben-saben dina anane mung congkrah gelut mung royokan masalah warisan. Kamangka bapa lan ibune isih sugeng, isih urip, isih seger warasan. Ngono kuwi apa ya perlu ditiru. Bapa biyunge isih padha urip, isih seger kewarasan, duwe anak loro, saben-saben dina mung congkrah pengin ngrebut warisane bapa lan ibune. Nganti tangga teparo bingung ngrasake kelakuane Sandiguna lan Cipret. Sik to. Aku iki mono dadi dalang kok mbok protes wae iki lho. Dalang ora ndamu tamlain. Lho, lha nek dalang ra oleh ngomong iki yo. Lah terus priye? Sik to. Sing ngongkon aku dadi dalang sapa? Wong aku ning omah. Kowe enak-enak ngombe kopi karo bojoku diparane kon dadi dalang. Saiki dadi dalang. Wis tak mulih ae, tak mulih. Sik terus karepem lho piye karepem. Wis diterusno. Ya wis. Lah mekaten cariyosipun.